Luar biasa sedulur bahagia gedean. Iya ning tonjong. Nah ngene Pak Maksudi. Ya alok yo ning sasane bukane wis natah. Iya. Apa ini, Bu? Bakso Solo. Bakso Solo, Bro. Bakso Solo. Ya alok we. Idi yo. Nyong langsung kencot. Iya. Yuk, nanti kita sama-sama nikmati sama-sama ya. Oke, bahagia pokoknya, Lur. Halo sedulur bahagia gedean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini ketemu lagi di Tonjong. Iya, tepatnya dalam rangka pernikahannya Mbak Ayu Destar ini, Putri Pamungkas. Luar biasa kompak kami. Karo sapa ki? Mas Bagus sapa? Mas Bagus Ferry. Amin Fiki. Dan serah terima wis rampung. Sedaya atur penjenengan sampun kagulo kinangaken sampun ngantos kuatos nanti kinangaken kagulo menika badhe mlebet status dene putra piyambak. Iya kakek pengantinnya lagi pada foto-foto wisah bro. Iya nembe bayi jam kobol pengantin. Kaya lagi mangan-mangan. Ini nyoba dan dikira kerja bareng karo Sofia Wedding Project. Orang liya maning karo banyu anget, bro. Banyu anget. Hilang-hilang banyu anget. Banyu anget yang di banyu anget. Mencet. Iya, insya Allah waras selamat kabeh berkah ya. Tanggo pengantin apa dong aneh? Luar biasa kompak kabeh ya. Nah, keluarga kabeh bahagia kayak gue. Nah, mengko bareng karo Son di Istana Pak. Enyong ki gesit sugiras karo cucuke lama mateng glowor. Ayo bareng-bareng kita gelaran adat mengko kebahagiaan kanggo pengantin raja ratu sehari kita ya. Ajak kelalen sedulur pada pokoknya kanggo pengantin ayo ajak kelalen apa? Bahagia. Wah, bila itu topik balik ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hidup baru untuk kita dan suami. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah, sedulur bahagia kerjaan. Komisi yang mana? Iya. Perangkat kabeh ya. Bayu Destar ini Putri Pamungkas karo Mas Diki amin alam dolan serampung kabeh acarane. Iya lagi foto-foto keluarga. Iya keluarga sebab jati sawit karo keluarga Tonjong ya bareng kabeh kuyu kerupuk.